Yo, Mbah Musi tutup ae lho. Mbah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Tanto Porogo, channel Rangenah, semoga menjadi yang aman dan barokah. Buat pemirsa, untuk video saya hari ini, mumpung suasana cerah, saya ajak untuk keliling di desa, yaitu untuk melihat kehidupan orang-orang desa di sore hari. Salah satunya ini petani muda. Petani muda ini, guys. Tanamannya buah-buahan. Ini ada polkat, ada pepaya. Paling ora iki sekitar 10.000. Bendina sing mateng ini. Iya iya ngono kene. Yo ben pasaran 10.000. Pasarane Pon Giono, Pon Legiono. Kok tanduri Lombok kabeh, Mas? Arep. Karepmu ki winine wis Lagi beken ya. Ini enom iki andel kuruan. ditanduri Lombok iki, guys. Ya bunder ngono lho. Masa kok apa to dinge ra mudeng to sing kok bolongi dinge apa iki? Sosis itu. Sosis apa to? Kalau ada sosis kaleng. Kaleng sosisnya di kater. Anu silet. Di ngono ning ngono, anu pinggire kuwi. Silete pira sitok ora? Silete yo telu pira aku beli. Kene mung lebok niki piye lek kandel ngono. Apa nih? Ning anune. Esuk silet njoba tak solasi tok lho. Walah ngono carane ngono iki carane, guys. Carane. Kadang ya Anu ngene ndak rata ya cara anune kan enek lego-legi. Nah, iki polkate. Iki polkat apa jenenge iki, Mas? Aligator. Beh. Iki sik gelem gedineh iki ya. Ah, pentile. Oke tok. Pentile pol. Halo. Pentile aligator. Masalah. Iki wae iki sakmene iki kaya ngene ya. Lha kuwi malah ora tek anu, kuwi aligator kuwi. iya. Silat. Iki sak pange lho. Sak pange 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Lha iki lek ora dicongkoki iki jelas. Ya ora dadi kabeh kok. Ora didadekne. Oh, mesti ana sing go. Lha iya kan semene bulan iki lho. Latihan. Iki akeh wite guys. 1, 2, 3, 4 apa akeh wae. Sampai kidul kono kae. Aligator kabeh to iki. Ora nek Markus Kendil lokal ya. Lokal di sini. Kok duwe empeten ulere apa? Pertama ya gitu. Tapi tidak Lah iki sing iki. artian wong ya. Ini malah kesubur ini. Lek kuwi sapa kok latihan kuwi tau wah berarti. Wis yang Allah nang ora utang dulu tahu. Lah iki sak agek arep iki.
Aligator. Petani milenial. Oh, oke. Ini pentile. Lah iki Jawa iki, tukulan. Seperti ini, guys. Beh. Semene mbane pentil kabeh iki. Lomboke barusan nanam. Mau sampai kono kayak, guys. Gunah pentile peh. Jan randlomok. Suasana sore ini di daerah pegunungan nih, guys. Makanya kan yo mendunge yo apik, untuk peteng-peteng. Nah, kayak ning pegunungan tempatnya teras siring seperti ini. Tak sepilnya teras siring. Sahdu pol. Enak ning desa ya ngono kuwi ya, desa pegunungan. Iki apa lombok-lombok ini iso nandur dhewe. Buah-buahan nandur dhewe, menghasilkan. Tinggi kulupan ya nandur dhewe ya, buah yo kates, pisang di gedange. Terus pete, lalap pete. Masa sore ya, sih tetep neng kebun. Pokoknya seneng rasane kan neng kebun. Nah, hidung telo. Iki jenenge telo karet. Kayak neng kene. Telo karet. Godhonge pupuse kena di ulup. Kopi ya duwe dhewe. Iki berarti pentil suwi iki ya, sakmene gedine. Iya. Berarti anu apa jenenge ngene iki lek musim ragenah iki ya mumet ya ngrasakne ya. Sensi gedhe ana sing anu ngono padha ae cara. Iya. Kan ora iso bareng ngono lho. Ora iso. Jarang. Jenisnya ra. Dan sip. Openi lho, obate lho. Alhamdulillah. Iki sik bayi yang Alhamdulillah. Yo. Kebres. Ini iki ping pira ta wah ngene iki setahun ya. ya tergantung nek belum waktu kan Indonesia. Ini iki baru maksud baru wah. Wah, diwane nang iso. Nek dipaksa Loh, mendung.
kehidupan dan aktivitas suku Jawa. Lombok ya neng, sing wis karek mangan. Oke, terima kasih untuk vlog hari ini. Jika ada kesalahan dalam bentuk tulisan, gambar, ucapan maupun yang lain, saya mohon maaf. Akhirnya, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam seruman serumun, selamat. Cis.